tak dudoi mak ya apa jenenge dalan neng arah air terjun Gedung Biru. Dek iki lho. Dadi iki ning Desa Kalitengah, Kecamatan Tembuse, Kabupaten Blitar. Aku iki saiki posisi ning jembatan Kali Klathak iki jembatane. Kono guys masuk Desa Serang kono. Lah, kono kae masuk Desa Serang. Lah sing kono iki arah Panggurejo. Kono yang arah Panggurejo pusat. Lah sing kene kali iki masuk Desa Kalitengah. Lah arah iki rono mak ya, sing rono iki. Iki lho. Dalan rono kuwi. Ya kurang luweh adohe 700 ning sekilo. Adohe. Ya mungkin misalkan ke Pantai Serang sir rokokan, sir ngopi ning kono ya mending ses lho ya. Dan unik. Ya aja lali diampiri. Apa meng air terjun Gedung Biru. Ya sir kungkum ra apa-apa. Kan ora pliket lho, ning pantai kan pliket. Sir ngumbah awak ning kono ya ses. Aja lali kae lek rono perbatasan Desa Serang, iki jembatan Kali Klathak iki, ngono terus lek rono wi jurusan Panggurejo. Kuwi lho dalane sing nyempil cilik kuwi. Nah rono. Dalane penak teko kono cor-coran kabeh. Wis ngene ya. Dikunjungi aja lali kungkum nggih ngresiki awak ben ra pliket kok pantai. Wis ngene yo.